Kelilingan maling 5 negara mung dalam 1 hari. Ya ora salah lur, gue bener banget. Kowe bisa kelilingan maring 5 negara dalam waktu 1 hari, yaitu maring Hong Kong, Cina, Jepang, Belanda, Hawaii. Yusaki pada cekelan, tegas ke, gasken. Pertama mlebu kawasane nyong disambut nang jembatan sing dawa banget mirip nang Australia. Tak etung-etung kuwi ana 3 jembatan. Lah pemandangan nang samping jembatan kuwi kali lur, tapi laut, langsung laut. Ana sing wis paham apa ora lur nyong nang ndi? Nah, begitu rampung nang jembatan siji, suasana kotanya langsung berubah lur. Nyong saiki wis kaya nang Hongkong. Persekang Hongkong nyong siki ijik-ijik wis nang kota Forbidden China lur. Lho sinang Beijing ki lho sing kota terlarang. Lah kuwi bangunane kayak dinasti Ming kabeh. Kayaknya mikir nang Cina Beijing kurang sempet ngopi acan lur. Ijik-ijik nyong siki wis nang Belanda. Wis nang Eropa banget bangunan. Bu lagi kenang apa ki lur dina ki nyong random banget. Miki wis nang Belanda ijik-ijik siki nang Jepang jembatan Akashikaiko. Dawa pisan. Sabubare rampung sekarang jembatan Akashikaiko saiki nyong wis tiba nang Hawaii lur. Disambut dengan pasir putih karo wong-wong sing akeh banget. Lah kawit mau aku ngecepres jare nang Hawaii, ya padahal jane udah nang Hawaii lur. Ya ana sing ngerti apa ora nang ndi nggone. Wis padha ora ngerti bae mbok lur pacen ya wis ketok wae ngerti nggone. Ki nggone nang pasir putih Peak 2 jenenge Lands End lur. Tepate nang Tangerang perbatasan Jakarta. Pantai Indah Kapuk 2. Senajan tempat ki anyar turjen apik banget lho, enak buat nggo santai senyore, nggo ngopi, nggo sekedar masuk karo keluarga. Pokoknya enak banget lho, apa mending nggo pacaran ge, menikmati sunset. Mlebu ning kawasan wisata Lands End ki gratis lur, ora dipungut biaya sepeser pun. Lokasinya ya kepenak banget digolet nang pinggir jalan persis, nang tepatnya nang ujung sekang pulau reklamasi lur. Kowe nang kono golet bae nang peta Lands End. Nih, jadi kita ada di Pasir Putih. Awit mau nang dur sirahe akeh banget pesawat pada sliwer-sliwer lur, jebule nang daerah ki perek banget karo Bandara Soekarno Hatta lur. Orang aja sekilo sekang kene kuwi perek banget dari pesawat kayak nang dur sirah persis. Di samping gue fasilitas nang kene ya pur lengkap banget lur. Ana pusat oleh-oleh, ana kafe, ana restoran, ana playground. Pokoknya segala macam ana nang kene kabeh lur. Ora usah bingung. Pur garing nyiapna duit tok, pernah dijajan lur. Lagi asik ngomong bocah ijik-ijik ana pesawat depan nang dur sirah lur. Ya kenyong gumun banget gue pesawatnya gede.